ning para warga gung masyarakat ana ladan biting kene manunggal sanjoko manunggal sawiji mlumpuk tumplek blek dadi siji ana halamane penderane Bapak Loso Loso Dima Purwantara Wonogiri kuwi mau mujudake rasa persatuan ning kesatuan antaraning para warga masyarakat siji. Thank you.
diblong nduk ngger tias ono tawuh apa yo tenang sama anakku bocah ayung ngger tias iki nuwun sewu kudune iki cangkeke manggone kono gandeng iki ya kahanan iya wis ora dadi boyo mangopo sing penting pamirsa ki ngerti nah ora dadi boyo mangopo iya iya ping bombonge atiku ora kaya bengi iki ya nak iya yo mergo ngune nganing para warga gung masyarakat ana ladan biting kene manunggal sanjaga manunggal sawiji mlumpuk tumplek blek dadi siji ana halamane penderane Bapak Loso Loso Dimong Purwantoro Wonogiri kuwi mau mujudake rasa persatuan ing kesatuan antaraning para warga masyarakat siji lan sijine nak iya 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 yo ngene iki sing jenenge guyub rukun iki ngene iki bener sih guyub gebrung kangen saking paguyuban apa mawe nah iki ngene nak ya piye bengi iki aja perlu yo kuwi dalam rangka halal bihalal paguyuban temu kangen kang ana ladan bitik sumber bitik ngene warga masyarakat khususon sumber bitik ngene ngono kaya kuwi Shooting gratis kok. Ora bayar. Tenang ae to wis. Gambar yo sring ngene kok ya yo. Oke. Terima kasih.
aja guyu ae keselak wing kemalan. Ego guyu. Thank you.